man asbaha la yamdi dzulma ala ahad ghufira lahu ma jana. Nah, enak iki nggih. Pokoke anggar pokoke isuk engko aja sampe kepengin dolim. Sing dadi pemerintahan ASN apa-apa, dadi DPR sing dadi kiai apa dadi guru apa dadi bapak apa dadi ibu apa dadi napa mawon pedagang petani aja sampai kepengin dolim. Dolim itu apa ya ketok lah dolim itu. Yakni ya ngawur ya, aja sampai kepengin ngawur aja sampai. Tapi nek wis kok nek sira pengin kaya ngoten insyaallah ghufira lahu ma jana. Dene ning dunya ancen pripun ning dunya. Ning dunya. Angel kon menghindar iku angel gak dosa niku. Ngendikane Mbah Mun biasa dingendikano wong menungso ora dosa, ora mungkin. Muhal ana menungso ora dosa. Sering nggih ngoten nggih. Muhal. Sing penting dosa niku sing penting niki sing boten sing minal kibir. Jadi wonten kullu maksiatin an syahwah fa innahu yurja ghufranha. Dosa ning mung kepengin-kepenginan mawon asale kepengin-pengin ana cara cah pondoke nggih cara cah pondoke gedeng-gedeng terus ana dhuwit nganggur nggih cukup mae. Ngawur tenan iki ta. Tapi nek konangan iki goyang saestu niki. Goyang. Tapi isih gampang disepuro wonten. Karena tenan hanya keinginan. Tapi yang bahaya niku maksiat yang nasyaat min al kibr. Sangkok gunggu medhi, wah wangga era garwan. Dumeh ngoten nggih. Dumeh. Ayah guru terus jiwar jiwir ruang saya nek dhewe. Dumeh, wae nasyaat min al kibr. Dosane masyaallah. Iku sing layur jago perangka. Mungkin gimana kita orang-orang yang pengen maksiat ya. Orang-orang yang pengen menikmati maksiat. Menikmati maksiat saestu itu lebih bahaya daripada maksiat itu sendiri. Jadi buatan kepengen ya kode koro nak cili-cili aneh ngotan itu ya sing buatan dosa tapi meh roto nih wong sing biasa rokoan pamane ya, biasa rokoan Kolombian ya rokoan Masya Allah. Mesti pengen ngelerin rokok, menawa lo ya, menawa. Sing akeh ngoten. Wong kadang-kadang pabrik rokok, sing duwe pabrik gak rokok. Alhasil kepengen, wong biasa dosa. Kula nggih bolak-balik tiang niku. Anak-anak, ya kadang-kadang bocah mriki juga. Tak kene sing kata omongno lagi. Kadang-kadang mergawene niku kadang-kadang monten sing teng BPR ya ada sedikit riba-riba ngoten niku. Dan pengen nyepengin metu. Tapi saestu kula ngendhekaken Mbah Mun. Pengine metu ora urung dipenggawean, metu sedo mangan apa anak-anake. Nek gak karu-karuan, terusno wae ning aja nggo tuku sing mewah-mewah. Nggo tuku klambi sing kira-kira ora wayahe. Tuku klambi rego 5 juta. Sepatu rugo 3 juta iki ape opo cah iki? Aja lah, sing murah-murah mawon mau sepatu anak kula sing sekolah niku 30.000 wis cukup. Nggih, kok gak ada anak niku, ya Allah, sepatu regane 30.000 cung. Sepatu plastik. Ngoten niku sekolah saestu niku, Mas. Aja sing larang-larang lah, aja sing enak-enakan. Jadi pengen metu, memang pengen metu, ya. Yeah, tapi golek penggawaan di sini. Bukan elsonal liane sing apik lagi metu monggo. Nah, rokokan gengo ten rokok ini kadang-kadang pengen leren, tapi cuma leren isi kok sidik-sidik. Insya Allah pada waktunya mesti leren dong, leren tak kali. Belum ini gak ada balik nih gue, pati, tapi halim itu lucu nih Masya Allah. Wong biasa rokokan kate ora rokokan mati. Nyata ning nggih. Ora rokokan terus mati ngoten mawon. Kayak sepur iku nek ora ana keluke ya mati. Mati tenan ya ngono sepur. Ya menungsa nggih ngoten. Nek wis ora rokok biasane terus wafat. Dugon kenapa malah kiai. Biasa mboten kuat buak mawon rokok niku. Wonten bolus setan wonten anjen.
Ini mboten kok haram mboten biyak bali ngene masalah hukum mboten masalah niku. Lajeng kula niki pengin matur hamdalah. Naja awwalu hadhil ummah bizuhdi. Naja awwalu hadhil ummah bizuhdi wal yaqin. Wa sayahliku akhiruha bil hirsi wa tulil amal. Umat niki Rasulullah, umat kanjeng Nabi niki biyen iso penak, iso selamat, sukses cara kacarane. Niku bizuhdi, ora seneng donya. Ya, bizuhdi, moh donya. Upama donya ya donya sing dinggo keapian. Malum niku nggih, kowe nggo nutupi aurat, nggo ngaji, nggo mondokno anak. Ah, ya maklum lah niki nggih, kesaen-kesaenan. Napa mawon kan nggih donya namine pondok nggih donya niki bangunan niki dhuwit niki. Ah, tapi kan kangge kesaenan ki akhirat niki saestu majelisul ilmin niku jannah swarga sampun. Wal yaqin. Toh, wal yaqin. Jadi mboten ke anti pokok mboten zuhud mau zuhud niku nggih yang nabi-nabi ora ono sing gak suki. Sayyidu Zahidin ku para nabi. Para wali ya suge-suge. Kurang apa nih? Saya itu wali-wali ini ku balah. Dan kalau sekolah roi wali-wali ini ku suge-suge. Bos sinten mawones kalau sekolah sebut ngeri wali-wali suge-suge. Para nabi suge-suge. Gak ada yang pikir. Pengen apa gampang. Kepinginan sing saya ini. Nah, wasayah liku akhiru hadil khirsi. Niki akhir zaman niki akhir zaman akhir hadir ummah niki rusake ngungseng nek karo dunya niku ngungseng ngoten ngungseng iki wis ana kurang wae kurang dunya niku sifate kan ngoten niku makin tambah makin kurang dunya niku ngopeni sampean duwe apa ing ngopeni napa mawon wis engkang jelas innama amwalukum wa auladukum fitnah. Jelas ngopeni, fitnah kan ngopeni. Napa fitnah terus diilangi kan enggak mungkin sudah. Diopeni mawon. Kaya penyakit. Kita-kita punya penyakit. Ya. Openi mawon. Openi di ya diobati di kiswa pasrah nang pangeran. Iku sakniki niki nun sewu luar biasa pengaruhnya. Pengaruhnya Yahudi Nasrani, Yahudi Nasrani. Kulon riyen iku diwarai Said Muhammad ben ora kena terpengaruh, ben ora kena pengaruh wong Yahudi Nasrani sing koyo ngeten keadaan sakniki. Luar biasa pengaruhnya. Duwe akeh. Duwe ini luar biasa. Yahudi Nasrani, bang yang gerbang kayak Yahudi sebae. Wong nggowo duwe niku tulisane yo bang, berarti kayak Yahudi. Tidak bisa menghindar di Yahudi mungkin sudah. Supaya enggak terpengaruh. Niku sampean nek salat subuh ana qobliyae nggih. Qobliyae niku qobliyae subuh niku sak bare Fatihah maca surat maca sak ayat mawon, ayat surat Baqarah ayat 136. Ma untilaikum wama qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila ibrahim wa ismail haqa yaqub rasbatu ya mautiya musa wa isa wama utiya nabiyyun min rabbih la nufarriqu bain ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Niku Yahudi ya. Jadi terangno insyaallah kita cukup nek zaman Mbah Zubair nganggep sebut Yahudi mesti laknatullah al yahud laknatullah al yahud wa nasar niku biasa saya duwedi ngono wis cukup diwisat. Ah niku nggih badhe waladolin badhe Fatihah maca qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila ibrahim wa ishaq wa yaqub wa isbat wa ma utiya musa wa isa wa ma utiya nabiyyun min rabbihim la nufarriqu bain ahadihim wa nahnu muslimun. Iku qobliyah subuh. Memang qobliyah subuh itu mandi kabeh ya kaya loronan maca alam taruh karo alam alam nasr karo alam taruh. Nek iman nemu galegil ya, imane rada unggalanggil maca kul ya karo kul. Iku kok biasa suku.
Sing kedua, ba'da Fatihah maca kul ya ahlal kitab. Ta'ala wila kalimatin sawa indrana bainakum ala na'budu illallah wa la nusyriku bihi syai'an wa la yattakhidhu ba'dhuna ba'dhan arbaba min dunillah fa in tawallaw fa qul syahidu bi anna muslimun. Itu Ali Imran ayat 64 ya. Ailing-iling ayat ini. Soal kalau saya kiku ayat-ayat ya mau. Ini karena dokter-dokter tuh ayat.